Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak kelas 6 Hasan lan Husen. Kados pundi kabaripun? Sehat nggih? Oke. Pepanggihan malih kalian Usgalo wonten ing pelajaran basa Jawa ing semester kalih. Pripun sampun siap sinau? Sampun dicepake bukune? Oke, dimulai nggih. Diwiwiti kanthi dedonga langkung rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wonten ing semester kalih pelajaran basa Jawa menika Ustazah badhe mereview saking materi ingkang sampun nate diparengke Ustazah di kelas sebelumnya. Apa itu? Nah, menika bab sesorah. Oke, tasih kemutan masih ingat dengan materi sesorah? Ya, kita mulai nggih. Sesorah yaiku micara ing sakngarepe wong akeh kanthi tujuan kang gumathok. Sesorah yaitu berbicara di depan orang banyak dengan tujuan-tujuan tertentu. Nah, menawi ing bahasa Indonesia, sesorah menika diarani pidato. Pripun masih ingat nggih? Nah, sakmenika urut-urutaning sesorah ingkang angka sepisan wonten salam pambuka. Salam pambuka menika umpamanipun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, utawi kawula nuwun. Nah, menika adalah salam pambuka. Nah, angka kalih pambuka. Pambuka menika isinipun atur pakurmatan marang tamu ingkang sampun rawuh saha atur puji syukur marang Gusti Allah. Nah, lajeng isi utawi surasa, terus panutup, lan salam panutup. Menika urut-urutaning pidato utawi sesorah. Nah, sakmenika ancas utawi tujuan sesorah. Menapa mawon ta Ustazah? Nomor setunggal wonten atur pambagio atau menehi sambutan. Lajeng wonten atur kabar atau informasi, atur panglipur utawi hiburan, saha wonten atur pangajak. Nah, sakmenika metode sesorah. Ada 4 nggih. Nomor sepisan wonten metode naskah. Metode naskah menika maca sakwutuhe naskah sesorah. Jadi, sesorah dari awal sampai akhir menika membaca utawi maca utawi maos. Metode nomor kalih inggih menika metode apalan, ngapalke naskah sesorah. Dadi sesorahipun mangke apalan. Lajeng wonten metode ekstemporan atau ngapalke utawi nggawe pokok-pokok sesorah. Dadi anggone sesorah menika biasanipun beto catatan kecil. Catatane niku isine pokok-pokok sesorah. Nah, mangke dikembangke piyambak. Itu adalah metode ekstemporan. Lan ingkang pungkasan menika metode impromptu. Menika menawi sesorah kanthi dadaan. Dadi menawi sesorah dadaan, pidato dadaan menika ngagem metode impromptu. Oke, singkat nggih materinipun saking Ustazah menika namun mereview, kita hanya mengulang. Sumangga diinget-inget lagi dulu pernah diberikan Ustazah. Nah, samangke wonten tugas saking Ustazah, sumangga mangke digarap kanthi permati, digarap dengan teliti, dengan tenanan ngoten. Ustazah pungkasi nggih, ampun kesupen 3M, memakai masker, kemudian mencuci tangan dengan sabun dan menjaga jarak. Semangat belajar nggih. Ustazah akhiri, Ustazah pungkasi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.